jos. Ayo jenengan rontok rene lah joget video syuting di depan aja mbok aling-alingi ya siap jantenan mungkuli wong nom-nom iki malah kadang sinoman jos jos ngombe barang ngono lho, Ding. Ha iya. Yo nek ngombe gak oleh ngono kuwi. Lho mbok kemprosne penyanyi ngono kuwi gak boleh. Tak barne kok. Ayo. Piye? Terus ngombe mbok kemprosne penyanyi ini piye? Gelas, Ding, nganggo gelas. Oh, gak boleh ngono kuwi. Yo. Pangapunten nggih, saderenge. Nek ngunjuk digo minggir sik nggih. Nek ngunjuk digo minggir sik. Engko nek joget nyedak rene. Siap? Nggih. Kula lho manut sampean. Yo sampean ya manut kula. Siap? Video syuting. Video syuting Mas, teng mriko nggih. Nah. Jenengan rada minggir ya. Nah, siap. Mas to? Ora apa-apa piye kebloh kuwi ora apa-apa. Piye to ki? Kena semburan. Lah ya sembur ora apa-apa. Lek to. Lek ta menika wonten Pak Jarno. Menika. Oh, Mbah Jarno nggih. Nggih. Katuran tindak mriki. Mbah Kumis. Nggih, mengke katuran pinarak Mbah Kumis. Monggo dilanjut sik, lanjut sik.
jogete Mas Geng.
Geyang dik Geyang dik Kentil-kentil Geyang dik pokoknya iki wis ngeli apa enake banyu mili wis menak teruske kijing miring Mbah Samsu nah ya jan iki ora gayeng piye ta aduh jan kijing miring ya Dek kijing miring saperti ae cerak lo ayo mas kijing tamu saking Blora monggo kula suwun kepareng derek nyawiji monggo tamu saking Blora monggo keluarga saking Blora monggo monggo Pak pun monggo.
Teater ya bagun piye ta ki? Ngagleetan parang barang sing gelek regane larang. Yuk, yuk. Dua loro. Mikul suket membat mentul ati karep ra iso kumpul. Balik ceritane. Balene. Mangga. Lek parti aja keplono. Gak. Landong kayune
berjuang cek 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 sekate jago
Nggih. Menika kala wau capek Godhong jati bolong tengah nuruti penyanyi ora sapa omah. Ya ngono Mas. Lah piye? Sembah nuwun sanget Bapak Ibu ingkang kinurmatan pangapunten sanget. Angkat Mbah. Yen liwat. Oh alah. Ayo nduk. Tulisan warna abang tondo isih prawan Mbah keluarga saking Blora monggo ingkang badhe ngesaken derek besan monggo Pak monggo sedaya mawon monggo saking Blora
nganggo leren. Dicatat kebak tulisan. Kebak tulisan warna abang kondo isih krawan. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae kanggo atuh tresno. Tanpa bentar, tanpa rasa. Buat abadi ketanan asmara. Monggo. Gubuk kae nyimpen ati nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae kebak crita wayah wekti nganti kagak trimo. Aku pokoknya mbak Semangate turah lali. Catatan sajroning ati datan luntur saya merah. Lo. Yo. Aku kowe dadi karo marga leren nang